Ngeber sirah sapi ber. Wah, iya ber, wis arep pintas. Wah, jos banget ber. Wah, mantap ber. Sobat berjobang, kula nuwun. Derek langkung, Pak. Wah, suwajuk berakeh wit pitan ber ning Jombang ber. Sunset on the road ber. Suasana sore di Jombang ber. Ana sing retira daerah ndi iki ber. SMA Negeri 3 Jombang sekolah sapa Indian ber. Full jajanan iki ber. SMK Negeri Jombang sekolah sapa Indian ber. Berburu kuliner Nusantara ber. Keber wis buka keber. Wah, gone Mas Abdi Master Chef. Ayo kok kowe bungkus apa mam kene? Bungkus wae ya. Iya, bungkus. Oke. Okay. Ayo medun sing sak nganggo sego iso ora iki. Iso ya. Banget. Gas. Oke, okay, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, kita ketemu lagi di channel saya Aditya Putra Tama. Ber iki wis tekan turu gek cah jajarku. Wis tekan sego Madura bangsat gone Mas Abdi Master Chef. Sing lokasine ning Jombang, Jawa Timur ber. Sobat ber Jombang kula nuwun. Ayo bergas maturane ber. Iber Mas Abdi ben wis tau nginep ning nggon aku sewengi iki ber. Mas Abdi kula nuwun. Ayo jare ngeleh kowe. Eh. Mas aku sego. Ora ge sego, gaduh engko. Mantap ber. Siap ber. Kula nuwun, Mbak. Pun matengan dereng niki, Mbak. Oh, nggih. Kok mirip? Wi bersirah sapi ber. Ya bersirah sapi ber. Antik no medun mambu sumupe. Wis pesen, Mas? Nggo. Lalu rungu swara digoreng nonton pas digoreng engko. Nonton weteng sik. Walah gayamu weteng semene. Isih sebelah kene isih kosong iki. Wah, iki tenane guyang-guyu kelang-kelang. Wis ra sabar to kowe. Wah, aromane ber. Mantap ber. Waduh. Wah, aromane ber. Aduh, jeruan full. Wah, sumpah. Sok mantap babat ber. Terus banget ber. Waduh, aromane tekan kono ora ber. Ngeces dilapisi. Neten riki bukae saking jam pinten dugi jam pinten, Mas? Jam 5, Mas. Sampai jam 11. Jam 11 dalu nggih. Gelisah pisan, gelisah bocah gelisah. Wah, iki ber wis arep pintas. Wah, jos banget ber. Masyo. Aromane ber kok. Jos. Wah, mantap ber. Ayo wis slak ngempet to iket mong. Sego Madura campur tapi nasi sithik. Gaya. Berapa? 2, Mbak. Sekule segede mawon. Sama apa lagi? Sementara. Teh tawar panas. Enggak bisa. Oh enggak, minumnya ini ki. Oke, tak ambil sendiri nanti, Mbak. Niki aja. Oke, wis ono to kok? Wis ono to. Wis. Udah. Udah, Mbak, itu aja. G. Atas nama siapa? Siber. Atas nama Siber. Oke, okay, Mbak, siap, Mbak. Wah, dadi anggo kuwi lho gur cedakan wae. Nggih. Nggih, enake to nek karo cet cet cet. Iya, ayo Pak Prim. Nih, Mbak. Nggih, matur sembahun, Mbak. Seneng ku angger dilan ya resikoh ini. Aku tak mam sing sebelah kono ya, Mas. Sing with view.
Ya biar ngopo kok? Dek nene kewargen. Ber aku dekok teh dhewe. Soale ning kene teh panase ora ono. Nah, iki aku kudu nganggo Kiteremos panas sik didik. Ya dekokane teh. Saya putih bak gen kula, Mbak. Niki. Niki, Mas. Nggih. Kali niki. Oke. Okay. Wow. Mantap, siap. Iso ra tangan siji. Mbak, aman, Mbak. Wah, masuk ber. Set. Jipuken ra iso aku nek karo nyuting ngene iki. Alah padune orang guyang-guyu rombake. Kan dan tak nongko. Ayo, kowe ning kono to Pak Prim. Aku ning kene. Balapan ayo. Siji, loro, telu. Melu-melu we mesti. Ser iki ngene cenan. Virtual kok iki. Virtual air iki. Airnya virtual loh, Mbak. Oke, siap. Ting. Yes, miliber. Sik. Oke, rampung. Yo, Mas. Nuwun, Mas. Asupan jeroan ber iki ber sik. Masuk ber. Wah, iki ber jeroane iki ber langsung e ber. Tak icipi jeroane ora nggo apa-apa sik ber. Bismillah. Wah, langsung ditumpleki sambel bawange ber. Wah, ber iki nganggu nasi. Wah. Pedes Mas Abdi. Wah, ini ber ayam keserutai bersih. Tak okot-okotai ber ayam keserutai ber. Oseng cumine ber. Wes genah pedes iki ber. Iki ber kayak kene nganggo nasi ber. Iki oseng cumine ber. Wah, ngetes sik ber. Alhamdulillah, jadi banget ber. Masuk ber piye Pak? Gobjos Pak.
Dendi seko nih. Gunung Kidul tekan Jombang kok lo. Dendi Master Chef. Master Chef Dendi. Padahal iki yo jago masak lo Mas Abdi. Ya, tapi mung melu Master Chef tingkat RW we kalah. Lu iso terus temal temil. Masuk, Pak. Masuk. Tos ya, Pak. Mantap. Kembro biasa wis dilapi anggo tisu. Tisu mu dintek-ntekke Mas Abdi. Tisune kurang oke, Mas. Dintek-ntekke tisune. Sampai akhir, terima kasih yang sudah subscribe, like, dan komen. Semoga YouTube ini main mundur-mundur sih kau, menjadi media silaturahmi kita sobat ber di Nusantara maupun dunia. Wah, matur sobat ber. Semoga kita selalu diberikan keberkahan, kesehatan, kekuatan, rezeki yang limpah serta barokah. Amin ya rabbal alamin. Pamit undur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat tentram untuk Indonesia Raya. Hei, wis ditani keluargamu. Ya, kurang ini.